Sumarsono sang cucuk lampah, yo sang adimu kaning lampah. Kadang seniman wingking saking Surakarta Nyi Awi Arum Sari. Bos nganti sang paraga kirap dumadi saking Putri Ayu Alivia binti Jayan. Oh, putrane sing di omah. Satrio kembar Ilham bin Mungin, Rian bin Kasmudi, Alfiana bin Sudarlan, Rizki bin Pur. Ah, jenenge ngirit men Mbah Pur. Pur. Putri Domas Sylvia binti Fatoni. Fatoni apa Fatori niki? Fatori. Esa binti Wiwit Prihatin. Angsal apa angsal iki? Tulisane kaya dokter. Asel binti Wiwit Prihatin. Oh, kembaran. Fitri binti Ponirin, Poniran. Ngeleh kok Kang Darso. Lo. Tia binti Poniran, Feni binti Sudarlan, Putri Patah, Sofi binti Rawanto, Ica binti Raharjo. Syukur kowe wong telu ning kene ora enek kanthi tamu. Sedoyo dadaran diati tekel mboten wonten bon-bonan. Hey. Biasane lanang kang slamet ndelongo kuwi kok wedok ayune rajamak. Eling-eling pinitaya Bapak Jayan kinan angin pindho pinangantian. Nilar majaning sono pinajang, manjing sono busono, tansah ketingal tumungkul mringi Bu Pertiwi. Boleh ngiring dasar ini menggong Afi Arum Sari. Nek lanang kok ayune ora jambak, nek wedok kok duwe kala mencing. Siji prakone rada lobo menika pinangka lalang pati ya senopati Yamarga. Putri Ayu ngasta gusane pening nganten putrane sing di omah menika Mas Kanten. Mas Arya selamat menempuh hidup baru ya, sukses selalu Mas. Piyai kok nyenengke Putri Domas ilangan jangkep putri wis ngarani Do. Bopo Jayan ingkang amung gati piyayi tansah gedhe sutah paling kenceng ibadah melo tanane putra kakung Mas Aprilia Ginala Ginadang iso dadining petenging kaluwarga lamun pinengku wanita iso dadi bojo sing nyemengke garwane komplang jroning sono pinajang sawetawis katilar sang hidup pinangantian. Ingin ono namung kapireng suarane ketawan Ibu Pertiwi. Sigro jumangkah manjing majaning sono busono lumantar kadangiro madu arah lerem suwung wiramaning bangsa ketawan Sri Kalendra nyaringi tindak iro sang mustikaning Pinohargya pinanganten saribet. Hey.
Omah.